Sultan legane ngati ora bakal tak tinggal loncat. Ora minggat kramasi epek-epek. Kok sejo aku wis bar kramas mau. Gak aku nonton kramasi meneh. Aku bar kramas. Kramasi epek-epek tegese tak nggo gatheng sirahmu. Dian tenan kowe arep nggo gareng sirahku. Gatheng, oh gatheng. Kowe ngerti ora? Aku sapa? Aku anake Semar. Semar ki sapa? Dewa Kaisang Hyang Ismanta. Ngawur. Sapa? Ismaya. Ismaya apa Ismanta? Ismaya. Aduh kleru. Ismaya bapakku kae kakane Bathara Guru, kae Bathara kepala sekolah. Telek kowe. Tro kowe iki ora rampung-rampung le omong iki nang tak tantangane. Kowe rene arep ngopo? Ayo omong sing serius. Kowe iki takon karo nuthuk nganggo gitik barang. Ya men kowe ndak omong wae. Kowe tak candak tak bondo. Nah, ngono dadi. Ayo guys, terus Bang Suli. Loh, sampean aja nyekel kula. Ah mesine ngono. Aku ora gelem tok cekel. Kowe bonggo bondo tak luwak kerincung sikilmu ya. Mang maju. Sampean kewirangan mung sehul. Bangga kayon. Wah, iki merkane panjenengan. Yo, ayo mati ayo gamelane gak dunake. Gak perang yo. Dilanjutkan pagelaran wayang kulit Semalam Suntuk oleh Ki Dalang Seno Nugroho. Selamat menyaksikan. Prabu pengayoman kula ing Dwaraka. Ya jagat mangestung para wayah Bathara jagat nuninggih Yayi. Sakanan kong bombong raos sing manahipun ing Ngaraka Indrawati, dupi kula tampi timbalanipun kadang kula Yayi Prabu ing Ngamarta. Asung paseganipun Yayi Prabu sampun kula tampi karya bombong raos sing manahipun ing Ngaraka Indrawati. Namung keparenga kula ngaturaken pudi astawanipun ing Ngaraka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu kadang kula ing Ngamarta. Kula pun dicundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula Koko Prabu mboten langkung kaskecakno anggen jengan dika lenggah kawula nok-nok nuninggih Yayi sampun mboten kirang prayogi bisawanipun rakantu ing Ndrawati dinten sakmangke menika miwah Koko Prabu Baladewa sarawuh paduka Kanjeng Koko Prabu katuran karaharjan tedhak wonten ing Praja Ngamarta Koko Prabu Baladewa. Ya jagat pangestung kula wayah Bathara jagat Pathik Indra Jaladewaku. Iki Yayi. Sakalangkung bombong raos sing manahipun ing Ngaraka ing Mandura, dupi kula tampi timbalanipun kadang kula Yayi Prabu ing Ngamarta. Tansah pinaringaning kawidadan niring sambi kula sowan kula tebih saking Rubeda. Namung keparenga kula ngaturaken salam taklimipun ing Ngaraka ing Mandura kunjung ngersa paduka Yayi Prabu kadang kula ing Ngamarta. Yayi Prabu Darma Kusuma. Kula pun dicundhaka panglingga murda. Amawahana kabagyaning gesang kula Koko Prabu mboten langkung kaskecakno anggen jengandika lenggah. Nggih Yayi. Sampun boten kirang prayogi wiswanipun ing Ngaraka ing Mandura wonten negari Ngamarta dinten sakmangke menika. Yayi Prabu Ngamarta. Wah. Kresna kakangku. Aku ngaturake basaku katura Kresna kakangku. Kadangipun Kakang Dimas Werkudara. Iya Yayi. Wis ndak tampa siap diatur sembah kelawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Ndak gegem dadiake jimat Baladewa kakangku aku ngaturake basaku katura Baladewa kakangku. Yo Werkudara. Siadi ngaturke sembah kelawan pun Kakang wis tak tampa kanthi lega legawaning penggalipun Kakang ora liwat pangestuning Baladewa Tampanana Werkudara. Ndak gegem dadiake jimat padha prayogakno anggone lenggah ana ing Datraya Praja Ngamarta. Kresna kakangku lan Baladewa kakangku. Ya Werkudara.
kaya wis ora kurang kepenak praptanipun Kakang. Ya, Werkudara. Kaya wis ora kurang prayoga praptanipun Kakang ana ing negara Kamarta. Nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu kekalih Koko Prabu Ndarawati tuwin Koko Prabu ing Pandura. Arjuna ndak tampa ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Ya, Janaka. Ndak tampa kowe ngabekti karepun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Permadi kula bendinggo jimat pariping dayanana ing kasantosan. Mugi kasekecak wanggen jengandika lenggah Koko Prabu. Janaka kaya wis ora kepenak praptanipun Kakang. Ya, Janaka. Kaya wis prayoga praptanipun Kakang Mandura. Semanten ugi kula nganturaken bakti kula kunjuk Koko Prabu. Koko Prabu kekalih kula nganturaken pangabekti kula kunjuk. Ya kembar ndak tampa pangestunipun Kakang Tampanana. Ya nek kula sedewa. Wis ndak tampa ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Iki kula pun dinggo jimat paripik dayanana ing kasantosan. Mugi kasekecak nganggen jengandika lenggah Koko Prabu kekalih. Ya kembar kaya wis ora kepenak. Ya nek kula sedewa. Kaya wis prayoga praptanipun Kakang. Koko Prabu sawetawis rawuh kadamel gugup gagap guragapan raos sing manahipun ingkang rayi ngamarta. Rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datanpa kepoyang. Upami alit utusan gandhek sak kembaran. Agengipun utusan Nayaka ing Ndarawati bila rika enggan mangke paduka badhe keparang tedhak wonten ing praja Ngamarta. Duh Koko Prabu saestu kula nedya ngrakit rata kencana kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken Hermawar kinarya miji ampian paduka Kanjeng Koko Prabu sesembahan kula ing Ndarawati Koko Prabu jagat wasisaning Bathara Wayahta jagat Yayi kula wonten timbalan ing adhawuh inaden nembe kawya sing pangandikan kemawon persasat sampun tumplak punjen sinundul puyuh manahipun ing Raka Ndarawati bebasan kadidene kejugrukan Wukir Sari kelepaning samudra madu dene semanten tandha tresnanipun kadang-kadang kula para Pandhawa tumrap ingkang Raka Ndarawati namung semantena kula suwun nata upacara ning aprajaning mekaten menika kala wau mboten pantes menawi kapisungsungaken dhateng Raka Ndarawati sabab Yayi pendak-pendak ingkang Raka sowan dhateng negari Ngamarta menika tanpa beda pangraos kula kadidene wangsul dhateng negari Ndarawati malah mangsa kala mbenjang menawi wonten wekdal ingkang mirunggan Yayi Prabu sakadang badhe tetinju dhateng Projeng Dwaraka kaecalna jigo lawan Pekewu Durgama Sangga Runggi Ndarawati karengku kados dene Ngamarta Yayi Prabu matur sembah sewu nuwun ingkang tanpa pepindhan Koko Prabu dene mekaten ya sing pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu malah sak mangke daya-daya kepareng kula cumadung dawuh wonten wigatos menapa dene paduka kepareng tedhak wonten ing praja Ngamarta menawi kepareng kawedharing kathah tuwunten kababarna nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana monggo kula dherekaken manjing salebeting kedaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang rayi Ngamarta Koko Prabu Yayi iwale-wale menapa estunipun sowanipun ing Raka menika ing sepisan tetinju dhateng karharjanipun kadang-kadang kula para Pandhawa syukur mangayu bagya sekerti jumurung dene tansah kahayoman dening berkahin dat kang murwendat matur sembah sewu nuwun ingkang tanpa pepindhan dening ngangka kalih wale-wale menapa Yayaji sawanipun ing Raka Ndarawati wonten negari Ngamarta menika namung badhe nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa supados padhang lelampanipun ing Raka Ndawaraka Yayi Prabu Ngamarta mengko suraos kados pundi Koko Prabu dene paduka paring dawuh ing mekaten ingkang mestinipun kelampah Koko Prabu ing menika ingkang tansah paring pengayoman dhateng para Pandhawa bebasanipun Pandhawa menika ngendika sekelimah tindak sepecak boten ate tantun tansah tetarusan lan paduka Kanjeng Koko Prabu nanging kenging menapa dene wiyosing pangandika paduka badhe nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng dhateng para Pandhawa Yayi kula wonten maring adhawuh mugi andatosna ing ngawuningan menapa ta sababipun Diteng Raka matur ing kados mekaten menika sabab sampun tigang candra etang klengganing nggo dinten sak mangke menika negari Ndarawati kados ketaman welak ing Jawata negari Ndarawati kados ketaman pegebluk kathah
para kawula ingkang enjing sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing kapraloya. Monggo sampun boten kirang-kirang nggih kula budidaya ngrawuhaken para brahmana winasih sewa sugata miyang para nimpuna supados nambak rengkaning praja parandening katindakaken gagar wigartan antuk karya. Inggih. Mangsa kala ingkang sampun kula tetepaken ingkang raka tumuli sare narite sesemek ron raja mala bebantal bata sarimbak. Wonten madyaning pasumpenan kababar kawursita bilih negari Ndarawati saged waluya nirmala temah jati temah mulya menawi para Pandhawa ingkang suka sak biyantu bot repotipun ingkang Raka ing Ndarawati. Nuwun sewu Yai. Mboten marep-arep pisan dhateng aturipun Yai Kresna babar pisan boten sanget boten nginten wanci enjing Yai Prabu Kresna sampun dumugi wonten negari Mandura sarwi tawang-tawang waspa. Sareng kula dangu menapa to sababipun Dene Kresna sowan dhateng negari Mandura pengajapipun badhe nganti dhateng Raka ing Mandura supados dados saksi tama badhe aturipun Yai Kresna ingkang kunjuk paduka Yai Samyaji. Sanget boten nginten bilih negari Ndarawati ketaman pegebluk ingkang madal saliring usada. Yai, boten nama kula badhe ngatur Yai Kresna babar pisan boten. Namung sampun marambah makaping-kaping pendak-pendak Pandhawa menika nampi pepeteng Yai Kresna ingkang saged madhangaken pendak-pendak Pandhawa nampi ribet Yai Ndarawati yang saged ngudari ribet nika kala wau. Mila sak mangke gandeng Yai Prabu Kresna ingkang nandhang ribet kula suwun kanthi sanget legawaning penggalih paduka Yai Prabu Darmakusuma sakadang suka sak biyantu bot repotipun kadang kula ing Ndarawati Yai. Mekaten Koko Prabu. Inggih. Matur sembah sewu nuwun tanpa pepindhan. Namung gandeng Pandhawa menika mboten kula piyambak. Klebet kadang kula sekawan Werkudara Janaka tuwin kembar menika ugi peranganipun para Pandhawa. Mila keparenga kula badhe tetarosan langkung mbiyen kalian kadang-kadang kula sekawan cacahipun. Menika langkung prayogi Yai. Werkudara, ora usah dadak nganggo lidah sinambung. Siadi wis midhanget pangandikaning Koko Prabu Ndarawati. Nadyan Werkudara mbok dawuh munggah gunung medhun jurang aku sagu. Waton dadi sarana waluyaning praja Ndarawati. Werkudara ora bakal selak. Koko Prabu semanten ugi ingkang rayipun Janaka. Nadyan kula kadhawuhan manjing tumangan bebasanipun kula boten badhe selak. Waton dados sarana waluyaning praja Ndarawati Koko Prabu. Semanten ugi ingkang rayi Koko Prabu. Nadyan kula kadhawuhan beto barang ing awrat kula boten badhe selak. Nadyan kula kadhawuhan mlampah ing tebih kula ugi boten badhe swala. Waton sedaya dados sarana waluyanipun negari Ndarawati. Koko Prabu wonten dawuh Yai. Midhanget piyambak kesaganipun para kadang. Ndadosaken suka marwata suta salebeting manah kula. Tumunten sak mangke kula aturi paring jawuh menggah menapa ing kedah katindaken dening para Pandhawa supados anambak rengkaning praja Ndarawati. Yai, wali-wali menapa? Mantar sabdaning jawat ingkang sampun kula tampi medal margining pasumpenan dewa paring sasmita dhateng Raka ing Ndarawati bilih negari Ndarawati saged waluya nirmala temah jati temah mulya menawi negari Ndarawati tinumbalan pusaka ngamarta pustaka Japa. Koko Prabu ndadosaken kagat raos sing manah dereng ngantos purna anggen kula nampi sabda pangandika paduka menika kadidene sowanipun Panakawan Petruk kaliyan Panakawan Bagong. Koko Prabu jagat waisaning Bathara Wayatra jagat. Inggih Yai. Menika kadidene sowanipun Petruk kaliyan Bagong. Koko Prabu Mandura. Menika sowanipun Panakawan Petruk kaliyan Bagong. Lah pun Kakang ya wis weruh. Petruk sowan ngabiyantara kersane Kyai Prabu Darmakusuma. Yen Petruk mono pancen wong sing genep unggah-ungguh tata krama, laku dodok nyembah karo ratune. Kuwi tegese kawula sing abekti karo ratu. Saiki jajal gagasen. Bagong iki derajate apa? Ing atase ratu kok dijak salaman anggepe karo kancane iki lho. Kaya ora ngerti tata krama, kaya ora ngerti unggah-ungguh. Gong, aku ora iso ngomong karo kowe to, melu kena ning nganggo tata krama, nganggo unggah-ungguh. Lah kok ora tata krama nggo endi aku tak takon. Ratu kok tok jak salaman. Terus, Prabu Puntadewa iki kondang ratu sing merakyat. Heeh. Dadi
Dadi dhek ora beda-bedake antaraning piyai luhur karo kawulane. Nyatane tak jak salaman ya ora duka ora nesu kok. Sinuwun, Piye Bagong? sampean gerah penggalih. Ora Bagong. Kuwi do dirungokke. Wong cetha ora nesu kok. Kono sing ratu liyane kok malah geger iki ngopo? Lho, aku ki ora geger. Aku nyandani kowe unggah-ungguh tata krama. Sing jeneng salaman iku ya unggah-ungguh tata krama. Kejaba nek mau salaman niku tegese ra unggah-ungguh ora nggo tata krama. Ning kowe iki kawula, kowe kudune tembak karo ratu. Kula wis ngerti rasa dikandani. Wis, Koko Prabu sampun. Koko Prabu sampun mangke malah geger lho. Lho rumah saku aku ki ratu kok diwangsuli Bagong. Lah mbok kawula kok ora entuk wangsulan ki terus apa gunane dinahi cangkem? Gong, aku moh nek ngono kuwi. Kowe melu aku iki ngreksa aku lho, Gong. Kowe kudu ngerti tata krama. Aku diwarahi kok karo ratu kudu nyembah. Sing tak ora tak sembah ora lara atine kok. Sing ora tak sembah do geger ki ngapa? Lho lah iya ning tata kramane ngono. Wis ta, kowe meneng. Lho, kok malah ngelukke aku meneng? Kowe iki melu aku Ha iya. Lah kok malah ngelekke aku? Petro, dalem wis to. Kowe iki wigatine apa matura? Iki kok nak geger kabeh. Kok Prabu Mandura padu karo Bagong, kowe padu karo Bagong ora rampung-rampung. Mau kok ya tok jak. Wong bocahe melu kok nggih. Kula ajeng lunga niku konangan Bagong, terus Bagong niku melu truk. Ah kula mboten iso swala. Mongko ora nganggo sandal Bagong iki coba. Munggah ning kedaton iki keramike wae dinyak-nyak Bagong sikile ra nggo sandal. Kowe kok ora nggo sandal kok Gong jebol ning dalane. Jebol ning dalan pedhot semok terpaksa cekeran aku. Besok meneh iki omong karo aku, matur tak tukokke ora. Petro Dalem sinuwun. padha kanthi Raharja sapraptem nira Petro. Tansah pinanganing kawidadan niring sambikala bekti kula kunjuk sinuwun. Iya Petro ndak tampa. Pangestuku tampanana niki sangat anggen kawin dadosaken jimat paripe. Ana kawan Bagong padha Raharja sapraptamu. Pangestunipun sinuwun Prabu Puntadewa wilujeng niring sambikala sinuwun bekti kula kunjuk nggih pun. Iya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana. Nggih sangat anggen kawin dadosaken jimat paripe. Ana kan Petro padha Raharja sapraptamu. Pangestunipun Sinuwun Prabu Ndarawati wilujeng den bekti kula kunjuk. Iya Petro tak tampa pangestuku tampanana. Niki sangat anggen kawula dadosaken jimat. Ana kan Bagong padha Raharja sapraptamu. Pangestunipun Sinuwun Ndarawati wilujeng niring sambikala bekti kula kunjuk nggih sinuwun. Iya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Nggih sangat anggen kawula dadosaken jimat paripe. Petro kanthong bolong padha Raharja sapraptamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk nggih Den. Ya Petro tak tampa. Pangestuku tampanana. Niki sangat anggen kawula dadosaken jimat paripe. Wong edan Bagong padha Raharja sapraptamu. Wong edan Bagong padha Raharja sapraptamu. Kuwi apa ora edan kuwi? Aku kuwi nalendra nimbali Bagong ora tanpa diwangsuli karepe piye? Gong, boyo wangsulan to. Kowe wis tau weruh aku mlebu rumah sakit jiwa apa? Lah ya urung. Lah ya mbok ora dundang wong edan. Aku ki ning omah disembah anak bojo Truk. Ning omah dikajeni karo tangga tepare, nang kene dedan-edanke. Mbok wong ki ngajeni karo wong. Wong ki nek ora gelem dijiwit, aja sok jiwit. Wong ki nek ora gelem ditabok, aja sok nabok. Dumeh kono Narendra aku meng kawula, terus menang edan-edanke kawula. Ya ora entuk. Wah bener ngono kok. Kok Prabu menika ya lepat kok. Wong Bagong ora edan kok dedan-edanke. Wah, wangune loro ati tak unekke edan. Loro ati aku ndek perasaane. Lho. Ora basa karo aku. Ayo man kowe marahi terus kok. Ya wis. Wong bagus dhewe Bagong padha Raharja sapraptamu. Cah bagus dhewe Bagong padha Raharja sapraptamu. Lah iki aku nek edan tak diwangsuli nek bagus tak diwangsuli karepe piye? Kowe engko ora tak ajar dhewe lho Gong kowe engko. Iki marahi geger tenan. Terus, aku ki ngilo wis sok semaput lho. Kok dunekke bagus dhewe. Nek carane wong Jawa kuwi ngelulu, wong ngelulu ki ngungkuli wong ngece larane. Mbok wis biasa wae wong aku ki ya ora rumangsa bagus kok. Kok Prabu sampun, Bagong ngaten ki mawon. Bagong padha Raharja sapraptamu. Slamet. Lho. Aku
aku ki ratu. Iya Ding lali aku nggih. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng niring Sang Bikala. Yo. Bekti kula kunjuk. Yo. Pangestu Tamanono. Ngene nggih, mangkake riku kapan-kapan tak jupuke. Lho, pangestu kapan-kapan dijupuke piye? Alah, pangestu ora basane ngene gawe masalah. Bagong Iki bribek-bribek terus. Ah iya. Petro Podorajo, wilujeng Ndara Werkudara bekti kula nggih, Den. Yo, Bagong. Nun, Aja gawe gegel. Podorajo sapratamu. pangestunipun Ndara Werkudara wilujeng. Bagong Podorajo Petro. Nun inggih Ndara Janaka wilujeng bekti kula nggih, Den. Iya. Bekti kula nggih Ndara Janaka. Iya, Bagong. Nun inggih kok dangu mboten rawuh teng Karang Kadempel. Marai cicilan kula do telat. Iya sesuk aku tak merono Bagong ya wis ora ana kewajiban. Lah rak ngaten ampun dilalekke Panakawan, Den. Iya Bagong. Petruk Bagong Podorajo, Petruk Bagong Podorajo. Ndara kembar wilujeng bekti kula kunjuk. Iya. Ndara kembar wilujeng bekti kula kunjuk, Ndara. Iya ya Bagong tak tampa. Iya ya Bagong tak tampa. Petruk kantong bolong wonten dawuh sinuwun. Ana wigati apa sowan tanpa tinimbalan apa saka karepmu dhewe? Apa diutus dening bapakmu Semar? Nun inggih sewu-sewu kalpatanipun ing ngabdipun Petruk Diagung Pangaksami kepareng kula ngaturaken tebah Siti Sekul bilung teling ron kelapa. Apurenta mbok bilih wonten lepat kula nggih kula munjuk atur nusa paduka Sang Nata. Iya ya Petruk ora dadi ngopo matur sembah nuwun. Estunipun ngeten sinuwun. Sowan kula punika boten saking pikajengan kula piyambak, boten saking niatipun Petruk dhewe piyambak menika boten. Ning kula menika namung dapur dipun utus dening Bapak Semar. Bapakmu Semar utusan kowe, nggih. Bapakmu Semar kena ngopo teka utusan sira sowan ning Praja Ngamarta. Nuwun sewu kula tak sawetawis crita. Pun wonten sesasi niki Bapak Semar niku kaya wong lara ning ora lara, kaya wong masuk angin ning jane waras. Ning saben dina ming megogok enten ngarep pendopo pedukuhan. Penawange niku kosong, mripate niku kaya ora nyawang apa-apa, pendak dina mbrebes luwe metu mawon. Kula kiten nek bapak niku nangis. Mongko saben dicaosi dahar kali simbok ora didahar, caosi unjukan kali ibu ora diunjuk. Kuwatir ati kula tumuli kula sowan wong telu, Gareng, kula kali Bagong. Kula matur karo bapak, "Pak eneng apa?" Nek bapak bapak ki menggalih apa? Nek bapak ki menggalih kula warga sing kepiye anak-anakmu wis mentas kabeh. Tur bapak ki wis tuwa. Sing jeneng wong urip ing alam padang kuwi cakra manggilingan. Nalika aku isih cilik, aku isih bayi mbiyen, mbok dulang, mbok tetah supaya iso mlaku, supaya iso omong lan sak piturute digula wentah diparingi ilmu. Ning nek anak-anak wis tuwa kuwi duwe kewajiban gula wentah karo wong tuwa. Mula nek sampeyan duwe kepinginan ki ngendika karo anak-anak, kepinginane bapak apa mengko anak-anak sing bakal nuruti. Ngoten niku. Terus Bapak Semar niku krekel-krekel sikile medun saking kursi, terus nyumet rokok. Terus ngendika ngenten iki. Blegegek ugek sak nun sewu kula tak niroke suarane bapakne Semar nggih sinuwun. Ya Petruk ora apa-apa. Mengko mundak enten tetembungan undak ing pawarta sudaning titipan. Nek kula ora nirokke suarane bapak. Apa tegese undak ing pawarta sudaning titipan? Undak ing pawarta jaman sakmangke sampun lembrah. Tegesipun sakmangke bahasanipun modern nika hoak. Iya. Upamanipun ler dusun menika wonten ula gedene sak jempol, mengke kabar tekan kidul dusun wis ana ula gedene sak kempol. Tekan kidul melih pun enten kabar ana ula gedene sak glugu. Kabar kali kasunyatan menika mboten sami menika sampun merembah wonten pundi-pundi papan. Undak ing pawarta menika sudaning titipan menika malah sakmangke sampun dados adat budaya saka dhuwur grojok-grojok tekan ngisor ming tetes. Niku wis biasa. Iya. Pun pundi mawon pun wonten riku niku. Iya Petruk nggih. Iya, sak banjure piye? Lah, bapak ngendika ngenten iki. Truk, aku jane gagas karo kahananku. Aku ki wis tuwa, Truk. Ning isih dipercaya dening para kawula sak Karang Kadempel,
supaya nyekel marang kendho kencenging Karang Kadempel. Tegese aku dadi pengareping Karang Kadempel. Monggo Karang Kadempel saiki kanane beda karo biyen. Ora mung Karang Kadempel, tak wawas negara Ngamarta iki kanane beda kalawan biyen. Ngamarta sing biyen dadi negara ingkang adil, makmur, warata, tias bagya mulya. Ngamarta sing biyen uripe kawula tentrem, sayuk, rukun, matsinamatan, daya dinayan, tunggal cipta rasa karsa lan karyane saiki wis beda. Kawula saiki wis padha koncatan rasa kamanungsan, koncatan moral, tegese krisis moral. Neng kono-kono akeh regejegan, neng kene-kene akeh padha bentak sirah, neng kono tukar padu merga perkara sing sepele. Wekasan mentala karo sedulure, mentala karo tangga teparone, mentara karo sanak kadange. Lah Ngamarta sing kaya ngene iki nek dinengke wae, negara Ngamarta ora bakal kuncara, ning bakal remuk bubuk dadi rempon. Mula aku sing dadi kewajiban ngomong negara Ngamarta duwe kewajiban benerke negara Ngamarta. Mula aku niat bakal mbangun kayangan. Aku lho kaget. Bareng ya kaget, Bagong ya kaget. Kowe kaget ora, Gong? Ora. Mbok kaget kok, Gong. Kaget aku. Ngono. Ngono. Kula kaget. Bapak ajeng bangun kayangan niku, bapak niku duwe napa? Wong bapak niku wong sekeng, wong kere, wong ora duwe kawula cilik kok arep bangun kayangan. Kula ajeng matur wonten, bapak wis ndisiki sik. Kowe aja ngira aku arep bangun kayangan iki papan sing magrong-magrong. Dumadi saka Cak Mas Jamrut Hergeni kuwi ora, ning aku pengen bangun kayangan iki pengen bangun morale para kawula supaya uripe pindhane eneng kayangan. Kayangan iki kebak kanikmatan, kayangan iki kebak katentreman, kayangan iki kebak kabungan, ora ana rasa regejegan, ora ana rasa padha mungsuhan, ora ana wong sikut-sikutan, ora ana wong plirik-plirikan. Ning kono ayem-ayem tentrem. Mula aku pengen uripe kawula sak negara Ngamarta iki mbane urip eneng kayangan. Lah terus pripun, Pak? Kula matur ngoten. Ning syarate ngene, Tru. Kowe tak kongkon sowana apa Punden Pandhawa aturana rawuh ning Karang Kadempel, Pandhawa 5 cacahe jangkep aturana rawuh ning Karang Kadempel, sinambi mundi pustaka jamus miang jimat kelima sada. Lah sebabe napa kok para Pandhawa dadak rawuh teng Karang Kadempel, Tru? Kawula ora butuh diwenehi dhuwit. Kawula ora butuh digaweke papan sing magrong-magrong. Ning kawula iki butuh dicejaki rasane. Kawula iki butuh digatekke. Kawula iki nek dicaketi karo pengarepe, wah kuwi dadi cambuk, dadi pamecut, nggone bakal mbangun negara, nggone bakal gumegah rasane, rumangsa handarbeni negarane, wekasan tresna karo negarane, tumuli mbangun negarane. Niku ngoten. Dadi para Pandhawa menika tedhak wonten Karang Kadempel menika supados nyaketi sangganing para kawula. Mboten wonten namung ingkang wonten Kutagara, ning mapan wonten ing Parden, mapan wonten Karang Pradisan sedaya dipun caketi, dipun elus manahipun para kawula saengga pitados kaliyan pangarepipun bilih pangarepipun menika mboten supe dhateng para kawula. Mila sawan rungasanipun Prabu Darma Kusuma menika inggih sepisan kula dipun utus dening Bapak Semar sumados samboyong dhateng jengantika sinuwun sak kadang-kadheyan rawuh wonten ing Karang Kadempel sak mangke sinambi mundi pustaka jamus miang jimat lima sada cekap semanten atur kula akhir kata wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wis selak garing cangkemku omong terus ora ana. Dados niki Semir, ora ngawur, Semir iki lurahe kene. Semar aku iki melu-melu kowe, Gong. Ora iki bengi iki aja nyebut Semir. Semir iki undangane cilik-cilikane lurahe kene. Oh. Niku ajeng bangun kayangan syukur bage. Bapak niku diteruske le dadi pengareping para kawula mboten namung mergi Karang Kadempel diasta dening Bapak Semar. Menika nyatane ya apik, kemajane wangunane ya apik, tur dipercaya dening para warga masyarakat. Ngoten, mboten saged ganti sak mangke Bapak ugi kawisuda menika dados pangareping para kawula ing periode selanjutnya. Ngono to, Gong? Ngoten mawon.
bangane ganti durung karuan dingerteni kepinterane, bangane ganti durung karuan dingerteni kaya ngapa kridane minangka dadi pangareping masyarakat. Padha karo milih kucing dalam karung. Lho. Bon iki mawon sak teruse diparingi wekdal, dicaosi wekdal Bapak supaya luwih ngrembakake Karang Kadempel supaya luwih bisa memajukan pembangunan lahir batin Karang Kadempel. Wonten niku cekap semanten atur kula menawi wonten lepat diagung pangaksama Petruk nun Pandhawa ki ora mingaku. Oh nggih. Lah terus nanging Werkudara Janaka kembar ya Pandhawa aku tak taren karo kadang-kadangku dhisik Petruk. Oh menika langkung prayogi malah sae menika. Werkudara nggih. Wis midhanget ature Petruk monggo penemuning Siadi. Ayo mangkat. Petruk. Nun. Yen bapakmu butuh Prabeya, aja metu saka bapakmu. Ning jupuka saka Jodipati. Dinggo srana wewangunan bangun kayangan bapakmu. Ora gratis saka Jodipati, dintekke ora apa-apa. Alhamdulillah. Gong proposal 1 masuk. Poin, Gong. Wah, lumayan iki. Petro aja ming Jodipati, Maduka ora ditawu bandane ora apa-apa. Waton bapakmu kasembatan bangun kayangan. Petro, yen perlu kasatriyanku digadhekke sik ora apa-apa. Waton bapakmu kelakon bangun kayangan. Terus? Omongane bapak aku bendahara ya. Oh. Bareng janane masuk kon njur ndapuk bendahara ora. Weh, aku ki wong arep elek dhewe kok ana omongane sawenake dhewe aku ki wong jujur. Oh beda ro gareng kan atau dapuk bendahara jelas entek ditik. Marang Karang Kadempel Petruk. Yayi, kula nuwun sewu. Lah kok aneh sareng wonten sawanipun Petruk, aturipun Nyara Indrawati dipun kiwakaken. Mongko sawanipun langkung rumiyin kula tinimbang Petruk. Lah kok malah samangke dipun tampi menika aturipun Petruk lajeng adilipun wonten pundi Yayi? Nuwun sewu sinuwun. Kok wonten pengendikan kados mekaten menika wonten perkawis? Iya Petruk, pripun? Sinuwun Ndrawati rawuh mrene. Nggih, terus panjenengan nyuwun ngampil pustaka Jamus Kelima Sada. Lho, kagem napa? Negara Ndrawati ketaman pegebluk bisane waluya nirmala temah jati yen to ditumbali pustaka Jamus Kelima Sada. Mula aku bingung Petruk, ngendi kang kudu tak dhisikake? Ndrawati apa Karang Kadempel? Oh. Ngoten to. Iya Petruk. Gong. Proposal ra sida masuk kok. Ha piye? Sinundrawati rawuh. Heeh. Karepe sediane Sinundrawati iki negarane ketaman pegebluk. Terus isane waluya nek ditumbali pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada, mongko awak dhewe sowane kalah dhisik karo Sinundrawati. Terus sinuwun Puntadewa piye kuwi? Bingung penggalihe. Nek aku tak matur ya, Tru, ning nganggo tata krama lho. Siap. Nganggo unggah-ungguh. Heeh, ora waton ngomong, iki ngomong ning ngarepe Nalendra. Heeh. Nuwun sewu sinuwun. Sinuwun. Lagi pisane wis kleru iki ora. Nuwun sewu sinuwun. Iya Bagong piye? Mboten ateges kula arep bar-bar pisang. Abubut-bubut jengkol. Nanging sedaya menika namung dapur badhe kepengin nglairaken pangunek-unek ing atos kula. Apa? Atos. Atos ya ati, ora usah dibasake. Ati kula sinuwun. Iya piye Bagong kepiye munggo penemu mung ngeten. Saniki cara agal-agalan mawon carane mikir nggih nuwun sewu. Nuwun sewu lho. Iya Bagong, saniki ngeten. Sampeyan nuwun sewu, kula badhe nyuwun prisa kalih Sinuwun Prabu Puntadewa. Panjenengan ya percaya nek Ndrawati ketaman pegebluk. Ya mesine percaya iki dawuhing Koko Prabu Ndrawati. Oke, ndak apa-apa. Lho. Basa Indonesia barang iki men-men kaya nggon TV lho, Tru. Mboten napa-napa, percaya mboten napa-napa. Niku hak panjenengan. Ning sadurunge sampeyan percaya, niku apike sedaya menika dipun gelar, dipun gulung, dipun teliti sampun ngantos tuna tembe wingkingipun. Kelire piye Bagong? Ngaten sinuwun. Sak jagat Rat Pramudita sing ngagem jeneng Sri Bathara menika nuwun sewu, sak ngertos kula namung kalih.
Setunggal Sri Bathara Rama Wijaya, angka kalih Prabu Sri Bathara Kresna. Apa ta sebabe kok nganggo jeneng Sri Bathara? Amarga menika titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Sapa ta Bathara Wisnu? Niku dewa sing tukang nentremke jagat, dewa sing tukang ngandung kabagyan. Nuwun sewu lho, saniki dipikir ngeten mawon, carane wong lumrah mikir. Negara Wirata niku ratune sing dadi ratu biasa. Ngastina niku ratune Prabu Duryudana, niku ratu jahat, ratu angkara murka. Monggo dewa ndawahaken pegebluk niku mesti pat sing wonge wis ora iso. Napa niku? Oh, mudhar ora kowe. Wonge wis ora iso eling, tegese wis ora iso manembah karo kersane Gusti, dijak insaf ora. Terus, sing nomor loro. Nuwun sewu sinuwun. Sing nami Pustaka Jamus Lima Sada ajeng dinggih tumbal. Niku api-apike mung dipendhem. Monggo Pustaka Jamus Lima Sada menika panggesanganipun para Pandhawa kacariyos menika panggesanganipun kawula sanegari Ngamarta. Nek Pandhawa koncatan Pustaka Jamus Lima Sada niku badhe apes jurite, apes jayane. Wong sing ora seneng karo para Pandhawa ajeng gawe cintrakaning para Pandhawa niku angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Monggo nek digawa teng Ndarawati menggo tumbal. Tegese Pandhawa kelangan kekuatan. Nek Pandhawa kelangan kekuatan, nek Pandhawa ana apa-apa, sapa sing kapitunan? Niku angka loro. Ana neh raga ngono iki pokoke tak kupas tuntas. Iya. Ning nek ana masalah kowe lho, Tru. Lho. Kok nek ana masalah aku piye? Pokoke aku mung ngomong nek ana masalah rampung ngono. Ya wis. Angka 3. Angka 3. Jaman saniki niku akeh wong sulapan. Ajan. Jaman saniki niku akeh wong sulapan. Duit dadi meja. Aku biasa nek duit dadi meja kuwi. Heeh. Terus BPKB dadi duit niku wong sulapan. Ngaten. Terus wong nyewake sandangan. Nuwun sewu lho, mboten kula menika curiga. Cubriya kalian Sinuwun Ndarawati babar pisan mboten. Ya nek niki Sinuwun Ndarawati tenan. Lho nek palsu, nek panjalmaning mungsuh, monggo pusaka wis bacut diparingke Prabu Kresna. Monggo sejatine niki mungsuh. Apa Pandhawa ora kelangan? Napa Pandhawa meneng mawon, Pandhawa mboten lantip panggraitane. Maringke pusaka wonten panjalmaning mengsah niki mengke kriwikan dadi grojogan, geguyon dadi tangisan. Mula sakmenika Ratu Lenggasiniwaka niku ampun ngantos nganggo netra lair tok, ning nganggo netra batin. Inggih menika permana sejati, aja nganti ketrusuban. Wapok mulapan. Ngoten, Ratri Menggalih. Ya nek Kresna tenan, nek udu wah wis kebacut manake Pustaka Jamus Lima Sada jebul diwenehke Kresna palsu. Wah Pandhawa kapitunan Sinuwun. Jajalan sekretaning bawana iblis lanat. Petro kan nombolo. Ngandera, kowe iki senengane gawe masalah apa? Pinaes ngene iki piye? Aku meng ngomong kok. Nek ana sing nesu ya tandang ngono. Aku jenenge kurang tanggung jawab. Wis gawe wangsuli Petro kantong bolo kowe timbali nata mandra Prabu Baladewa ora wangsulan. Nggih, wonten dawuh Sinuwun. Wonten dawuh. Kowe ngerti ora? Kyai Prabu Kresna kuwi sapa? Sinuwun Ndarawati nggih Sinuwun Ndarawati. Kuwi apaku? Lho adimu. Rai sampean. Aku dadi adimu Bagong dilangap-langap ucape nyerwete kaya bedhe sewun Ndawa Tegalan. Drewi kaya grojokan ucape. Entah-entah yen batur gedipal 17. Wong elek nyolok mripat. Mongkere mula ucape ora nganggo dipetung. Apa ucape iki nglarani marang penggali Kyai Prabu Ndarawati apa ora? Kuwi kudune Bagong ngerti. Wong gerang tuwa dalane dunungke. Dadi kula lho, Bagong lho. Muni piye kuwi, Tru? Muni piye kuwi? Kowe dunekke wong tuwa dadak didunungke. Terus kowe ora wangsulan.
Sing dunek-unekke dudu aku kok. Aku apamu? Kowe adikku. Kudune kowe mbelani aku, kowe goblok kowe. Wis dibelani kaya ngene kok adine dunek-unekke meneng bae. Sing taunekke Sinuwun Darawati. Nek kakangne tenan iki kaya ngono kuwi lho, Prabu Baladewa. Adine dunekke Baladewane nesu. Aku dunekke wong kere, wong gedibal, wong tuwa dadak didunungke. Kowe kakangku asli kok meneng bae iki. Kakang model piye kowe? Wis ngerti aku ora melu mau truk. Yo tak bilani aja kuwatir tak bilani ning kok sikik. Ki golek momen sing supaya aku iso nesu. Aku wis dunake kono ora nesu. Goblok banget ya. Petruk, nun. Aku ora trima. Tan trimanipun Sul Mandura keparingipun. Bagong wis wani karo Prabu Darawati. Padha karo Bagong wani karo Nata Mandura Prabu Werdewa. Aku ora nrimake yen Bagong isih nang kene. Tetep aku ora bakal trima. Bagong kudu njaluk ngapura karo Yai Prabu Kresna. Gong kowe njaluk ngapura Sinun Prabu Darawati. Lho, sing kaune-uneke meneng wae kok kono geger iki ngopo? Hah? Aku ora ngune-uneke kono kok. Ning aku kakangne Yai Prabu Darawati. Wis ngerti. Tenan minggat kono ora dadi manan kowe. Ditantang kok ming meneng wae kaya cah jireh ora. Wis tekan kene kok ndal didunek-uneke kok kremah-kremih. Dekno nang omah bojone dikeplaki. Nang musuh wong lanang wah. Pakake macan pisan. Kok ning ngancam kok pakake macan lu golek macan endi ora. Ngene Baladewa, lho. Ora basa karo aku. Lho, ora basa ora apa-apa tuwa Bagong bangane sampean. Ngono. Tuwa aku karo sampean mula aku ora basa karo sampean ki ora masalah. Apa to sababe kula mbasani karo sampean? Mergo sampean kuwi ratu. Nek sampean niku padha-padha menungsane kaya Bagong, derajate padha. Kowe sing kudune basa karo aku. Gong, sabar, Gong. Gong, sabar, Gong. Kowe lah tak dupak cangkemmu lho kowe. Iki wis dadi kok dadak cewek. Sabar, sabar. Sabar dodo ayam goreng. Ngomong antil tenan kowe. Lho, ya ngono kowe wani karo aku. Lho, biyen wani saiki wani. Aku ratu, wis ngerti. Kowe dadi ratu ki mergo tak coblos. Nek kowe ora tak coblos kowe ora dadi ratu kowe. Kowe mara ning nggon aku, gok ngaku tulungono. Aku kurang swara 14. Ora, kaya ngono ora. Sok kene tak nehi cakruk, nyatane ndi sprene tok bangun kowe ora. Kaya ngono kok ratu. Ngene ngono Mas, sampeyan iso dadi nganggo sandangan teng glebyar ngono kuwi mergo kawula cilik ngene iki. Mula aja sok ngendhek karo kawula cilik. Aja sok kowe ngidak cengele kawula cilik. Kowe aja ngecek karo kawula ngene iki. Kowe ngune-uneke kawula, kon ngedhokke dadi ratu apa piye? Aku nglumpukke wong, ngedhokke kowe ora ana trung kedheping netra, glinding saka kursimu kowe. Aku malah tratapan, Gong. Aja ngono kuwi le. Gong, kok kandhane ngayal iki wis ngawur. Oh, sorry ayo. Sorry ayo saking mangkele kaya penyakit. Kowe bali. Nun, kowe bali. Kula bali purun ning bareng karo Pandhawa 5 mundi Pustaka Jamus miang jimat kelima sada. Nek ora bareng karo Pustaka Jamus kelima sada karo Pandhawa, Taunana Windanana Bagong ndak akan mungkin pulang ke rumah. Kagak. Mesu kok omongane campur bawur. Ora bakal bali. Lho, ya ngene kowe wani karo Baladewa. Lho. Kula niku mboten ajeng wani karo sampean. Sampean niku nalendra, wajibe kula ajeni. Ning nuwun sewu nggih Mas. Teng tanah Jawa niku wis ditulis karo para pinter, ditulis karo para pinisepuh, diserat karo para kiai, diserat karo ulah agama. Nek kepengin diajeni ngajenono. Nek kepengin disembah nyembah. Nek kepengin di tata kramani ya tata krama karo sak pepadane. Ning nuwun sewu, sampean wau ngajeni kula napa? Sampean wau tata krama kalih kula napa? Monggo nek didelok umure tuwa Bagong, sampean ngunekke kula gedibal 17, wong elek nyelok mripat mung kere. Mas.
Sanjangan iku sesuk ora diukur karo sing gawe urip. Bondo donya sampeyan iku sesuk ora diukur karo sing gawe urip, sing diukur mung kelakuan sing apik. Derajat pangkat ki ora dadi ukuran ning ngarepe sing Maha Kuwasa. Ora dipengpengke ora. Sing dadi ukuran kuwi kelakuan apik. Arep Bagong rupane kaya ngene, mung nganggo sarung, mung nganggo kathok suwek. Sampeyan nganggo busana keprabon ning iso sesuk waktu di sana sampeyan tak nggo ancek-ancek mlebu swarga. Sampeyan sing tak ndlepke ning neraka. Mergo sampeyan duwe derajat pangkat dienggo ngenjak wong sing ora duwe kaya ngene iki. Penyakit manusia macam apa kamu? Manusia macam-macam ya? Koko Prabu sampun. Koko Prabu sampun mangke mindak mboten kan Gusik. Aku ora trimo. Iki nek karepe piyayake aku diundang-undang karo Bagong. Karo Bagong. Kowe saiki bali kono karo bapakmu. Kowe bali kono karo bapakmu. Bapakmu ki wong kere, bapakmu ki gedibal 17. Wong bapakmu ki wong erek nyolok mripat. Bapakmu ki men batur arep bangun kayangan ki sing guragat apa? Bapakmu wong ora gablek apa-apa. Kon ngilo karo gitoe, kon ngilo karo cengele Semar. Duwe gegayan bangun kayangan, cebol kaya wulan wutong ngitung lintang tae kelakone cepak wurunge. Sampeyan saya gawe mangkelku lho iki. Ki nun sewu nek aku wis ngilangi tata krama. Gong. Pamut ndasmu lho, Tru. Iki aku wis nesu tenan. Kowe ora nesu ya bapak dunake wong gedibal 17. Nek ade sing dunake kowe ora masalah. Haromae. Bapak ki metu saka omah jegoke kirik-kirike tak bleh kok. Rumangsane kok dunak-unak karo Baladewa. Mas. Sampeyan wis kebangetan ngunakke bapakku. Nek sampeyan ngunakke aku ora masalah. Nek bapak anane Bagong urip nang Lampadang ki bapak gojek karo sing. Oh. Tatae nyawa bol. Lho. Bol sapa? Jenengmu sapa? Baladewa Dundang. Bol kok ora gelem. Kaya sing apik kok bol iki jijiki ora. Ya men sisan ora ngunakke bapakku ora. Yen ngono kowe wani karo Baladewa, sing tak wedeni apamu? Walah dalah ayo. Menyang endi? Papane moneter Kadejayan. Manut metu coba. Lho wis kan biyen tak tokke njaba. Nek tak tokke jero anakku akeh banget. Bagong edian ora. Caedan ora. Kaya ngono kok do ngomongke. Ngendi? Papane moneter Kadejayan. Wah, ora minggat. Ketiban Kyai Nenggala jeblok wetengmu. Bang, kowe meneng bae kok lata kalih kula. Sing tantang-tantangan Bagong kok sing gelut Petruk. Nek pancen wis diset lho. Pun disetel. Kula teng dalan wau pun Kang Senan kalih si Petruk, terus nek nang kono gawe dadi geger mergo iki sediane bapak yo ora baen-baen. Terus kula mandeg kalih Petruk kalih ngombe wedang teng angkringan. Ngene wae, Tru, gandeng nek nesu ki wangun aku mbangane kowe. Nek gegeran sing nesu aku ning nek gelut kowe lho, Tru. Oh ya, siap. Ngoten niku mula niki wau janjane pun disutradarai. Oh. Karo sapa? Kalih kula kalih Petruk. Iya, Bagong. Nggih. Lah terus kowe arep ngopo? Ha niki ngaten mawon, prasaja blak kotang terus terang gandul. Gandeng Petruk wis entuk mungsa. Iya. Baladewa niku kakangane Kresna, Petruk kakangane Bagong. Pripun nek sakniki digawe kakang mungsuh kakang, adi mungsuh adi. Kok kewanen kowe? Wis pun iki pun tak tekati mudhar mbok wis main wis. Mati kula wujuti ra apa-apa ning omah ya mung dolen uyak-uyak mendring kowe kok. Esuk 2000, awan 2000. Sore 2000 entek-entekan tenan. Kon lho tinggale modar mawon. Lho yen kowe arep wis niat arep tekaning pati nantang Koko Prabu Kresna, apa kowe wani? Lho wani nantang ora wani temandange piye? Koko Prabu wonten dawuh dipun tantang Bagong. Kowe nantang aku kok? Anak kono wani? Lho nek aku mesti wani wong aku ratu kok ditantang ora wani iki terus aku dudu ratu. Hah, nek ngono dadi iki. Iya dadi. Nek pancen wani madhep rene, aku ngumurke ratu dosa kuwalat.
Tak wenehi palilah, Yayi, nyuwun palilah Bagong supados madhep mriki. Bagong madhep Amrana. Siap. Gayeng iki. Bala dewa mungsuh Petra, aku mungsuh Kresna. Ya men kari tumbuk bejane sapa sing entuk kanugrahaning Gusti. Bengi iki nang kelurahan Hargamulya. Kresna kalah karo Bagong. Wah, ngendi tak pasangi pamflet. Kresna KO ronde ketiga. Edan kowe. Ora edan serius iki. Wong arep gelut kok dadak guyu barang edan kowe. Ora dadi gelut nek carane ngene. Iya, iya. Wani tenan karo sing tak wedani apamu? Wah, Bagong kowe aja edan. Meneng ora kowe? Oh, bolak anto, Werkudara to. Ngapunten jangan ngapunten. Oh, edan karo bendarane. Niki ajeng lagi ajeng gelut. Aja wani karo Kresna. Pun to sampean menawa mawon. Werkudara menika aja melu tak jajali Bagong. Semangkean temen. Amen. Ya semangkean. Lho, aku semangkean apa? Nyilih pustaka Jamus Klimasada. Arep tak nggo tumbal. Ayo. Apa pancen negaramu ke taman Pageblok apa piye? Lho, negaraku ke taman Pageblok. Buktine apa? Buktine kena dibuktekake nang negara Ndarawati. Oke, ayo rono. Lho, aku lagi tekan kene sawetara. Kok dadak kembali? Aku kesel Bagong. Nah, iki ketone arep ngapusi. Ketone arep ngapusi. Wis ngene wae. Kowe karepmu piye? Ngene wae. Kowe karepmu piye? Lho. Nek kowe mau nantang karo aku tak ladeni piye? Oke, ora masalah. Aku ya ora wedi karo kowe. Iya. Ayo, nek pancen kowe duwe kadedayan ketokno. Oh, aku ora tau duwe kadedayan. Aku ki kadedayanku ping buruk. Pokoke wani-wani ngono wae. Aku duwe pusaka. Oh, enggak ora wedi aku. Tiban senjata cakra mati kowe. Wit. Kok nganggo cakra barang? Wong janjine ora nganggo pusaka kok. Lho, duwe pusaka ora digunakake iki kepiye? Tak tibani senjata cakra kowe mati. Kowe sadurunge nibake senjata cakra, kowe tak tubruk. Tak ingelingo lah tekak mati. Aku ora iso mati. Lho kok welane iki. Kok iso ora iso mati? Lho, aku duwe pusaka Sekar Wijaya Kesuma. Iki tak nggo cundhuk. Nek aku mati urip meneh. Wah, anjing. Wah, terus aku urip meneh kowe tak senjata cakra kowe mati terus tak uripke. Lho. Ya ora wong mungsuh kok duripke. Weh, ora nggo duripke barang kok. Ora. Waduh cilaka mong aku iki nek ora duripke ora urip. Tenan kowe yakin? Ora iso urip dhewe. Kowe iki wong edan, dadi kula ora duripke. Ora, ya wis rasa perang. Lah, wong kaya ngene iku aku wis apal karo kowe iki senengane gojek karo sapa-sapa tok jak gojek. Karo sapa-sapa tok jak gojek. Werkudara bareng tok jak gojek. Lah idan. Seprene urung dibalekke. Apa to? Rek. Lah. Satriya kok sing mikir rek. Wah. Ning alun-alun ketemu karo aku. Dheweke cilik rek aku. Rek gas. Tak silihi di aku dheke. Wah, seprene disak. Wong musuh wong kaya ngene kok ya tok ulunge lho. Wah, mengrek gas durus. Watu kok sesuk. Sesuk ancor dikai gas kompor kae. Nggo nyumet rokok murup sak raine. Lah idak ndasmu. Ben arep ngamuk. Lho. Bagong aja ngamuk nang kene. Kowe metu njaba wae. Nggih ngoten mawon nggih sinuwun. Kula tak nututi Petruk nggih. Iya sing ati-ati. Nggih, sampun nyuwun pamit sing ati-ati. Sampun nggih sinuwun. Iya. Kula nyuwun ngapunten ora apa-apa. Aku iki kulino gojek karo kowe nggih. Kula tak nututi Petruk nggih. Iya sing ati-ati. Pun nggih, Den. Lho. Kowe nesu. Oh, seniman kok nesu. Ora kena nesu. Wah, ya ora. Nggih, nyuwun pamit nggih. Yo sing ati-ati. Nggih, nyuwun pamit. Iya. Pun nggih, Den. Iya sing ati-ati, Bagong. Ndarana kula Den nyuwun pamit. Iya, Bagong sing ati-ati. Iya, Bagong sing ati-ati.
Yem aku njaluk pamit ya yem. Nggih Mas katos-atos. Wis saya lemu dilongi le memangan. Awake gajih tok ora. Wis ora ketok cak. Nggih Karang Tengkratut iku antene menggah maem terus. Aja dienggo gerak awake ya. Nggih. Ngejak aku nek gerak. Nggih. Wis ya iki sapa iki? Mbak Yu kula. Jenenge naminipun menika anu sinten sapa Yu? Aku Jainal. Wedok kok jenenge lanang. Nyemelangi iki. Sampun nggih sinuwun. Iya ya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah iki. Nune nggih nyuwun pamit. Iya. Sampun sinuwun. Iya ya Bagong sing ati-ati. Pun nggih Den. Iya sing ati-ati. Ndoro nyuwun pamit. Iya sing ati-ati. Ndoro kula dewa. Iya Bagong sing ati-ati. Pun kula tak metu napa? Nek ora tak andani Petro iki jan tobat tenane. Niki mongko ndak malah kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tak. Anu kula nyuwun pamit nggih sinuwun. Iya sing ati-ati aja kaya bocah nggih karang kula niku Petro ki nek wis nesu wonten nika. Iya, bingung antian kula niku. Mengke mesti wani karo Prabu Baladya mesti wani. Iya, nggih. Pun nggih? Iya, Bagong sing ati-ati. Sampun, Ndara. Iya. Ndara Janaka pun nggih? Iya. Nah, Zainal pamit ya, nah. Ini atos-atos. Kawan-kawan anu duwe nomor WA. Gadah. Ya engko WA-mu dilebokke WA aku ya. Inggih ngestakaken. Heeh, engko men iso WA-WA-anan inggih. Pun wonten mawon nggih ndara-ndara sedayanipun. Iya, Pak. Iya, Pak. Iya, Pak. Iya, Pak. Kula nyuwun pamit madal pasengan. Bareng. Iya sing ati-ati. Aja kaya bocah cilik nggih. Ana ora tak elekke menangi tenan Petro niku. Ora jaliar ngopo. Wah, jan wis do ora tanggap. Wis pomat pamit kaya mesa dinengke wae. Mbok ya ngulungi pira 10 apa pira. Bocah edan njaluk dhuwit to. Jawa niku ngoten niku. Pomat pamit wirawiri niku men disangoni. Dene ora duwe perasaan ya kebangetan. Nalindra lenggah siniwaka ora ngesak dhuwit. Waduh. Sinondrawati, aku ya ora nggawa. Aku ki nitik kreta mau tekan kene. Walah. Ora duwe. Alah ru ngomong iki mau. Edan kulit-kulit banget ya. Dara sesuk neng Karang Kadempel tak paringi aja neng kene. Aduh semayane. Yang enggak 15 ora. Sing wingi dereng diwangsulke. Alah aku ya ngapura ya. Karena aku kulino ya, aku paling kendel nek ora. Cah dereng padake. Pun ngaten mawon nyuwun pamit nggih. Iya sing pun nggih. Iya. Pun nggih. Iya. Ora ngono dak. Waduh, ngapa meneh? Dompet kula tiba. Loh, dompetmu tiba nggih. Dompet kula dawa kaya dompete canem lho. Lho, ning ngesak nang ndi tembure? Tibane nang ndi? Ah mesti teng mriki teng mriki kok. Isine apa? Werna-werna. Sertifikat. BPKB, STNB. Kabeh tiba kabeh. Ana duwite ora? Ana, cah cukup e. Pira? Manut. Lho. Ku ngarep njaluk kok duit kok manut. Pun ndak. Pun nggih. Kowe pangkatmu apa kowe? Kula Tumenggung. Tumenggung sapa? Iya Tumenggung Negari Ngamarta, Tumenggung Enggal. Oh. Kowe ndedet 200 ora? Lho. Gajah iki lho. Ana asile. Lho, disuwun ampun. Ah, iki ta. Ah, pecat kowe. Ngerti aku ora? Iki ora bagus. Lan sira aturake kelawan pun Kakang jumbuh kelawan dina iki Dimas pun Kakang bingung, rasa bingung. Barep kakangku ora nate kleru luwe-luwe. Nggono bakal nemtokake sapa sing bakal mbok paringi pustaka Jamus Klimasada. Lambarono manembah marang panguwasaning Gusti. Dasar iki wanci bedhug
munggah ing sanggar pelanggatan manembau ing wanci beduk sawise kuwi ngucapno asmaning Gusti marambah makaping-kaping nganti wening pikirmu kang mangkono bakal ora kleru nggonmu nemtokake sapa kang bakal nampa pustaka Jamus Kelima Sada. Dimas kadangipun Kakang, nadan sira yayi kuwi agal gruwal-gruwal nanging tansah duweni penemu ingkang limpat. Kaya wektu dina iki yayi pun Kakang ngaturake panuwun Arjuna kula nun maring adhawu. Ayo mulih le. Ya iki kandhane ya aja mulih kok. Oh sik to. Ayo bali ning Karang Kadempel. Maksudnya aku mau ngetutke Ndara Bayadewa tantang-tantangan. Wah ning dalan padu le. Jejer iki padu. Mlaku jejer iki padu rame banget. Oh, sampean ora gelem bali. Kula ora bakal bali. Lho, Petro nek kowe ngono wani karo Baladewa sing kula wedeni apa sampean? Temu iki bapane moneter katiten. Ayo, kowe apa aku sing tekane pati bladak. Aku mlaku ngulon, dhek mlaku ngetan. Terus tak tonton saka kadohan ki Ndara Baladewa ngawe anak-anak Pandhawa. Ngawe apa anak-anak Pandhawa? Anak-anak Pandhawa do diawe Ndara Antarja, Ndara Gatotkaca, Ndara Antasena. Aku kuwatir kok. Ndara Baladewa mengko mbok menawa ngendikake dandang dikandhake kuntul, kuntul dikandhake dandang. Tegese piye? Tegese lelakon sing saknyatane digawe karo Ndara Baladewa men Petruk ketok salah. Oh no. Ah terus nek Petruk salah, Petruk mesti bakal dirangket karo putra-putra Pandhawa. Mula api ayo bali. Lapor karo bapak, wadul karo bapak nek awak dhewe ora entuk gawe. Sik, Truk. Nek kowe bali, terus kowe matur karo bapak apa perkara iki rampung? Aku tak takon karo kowe. Hah? Perkara iki selesai, rampung. Mestine rampung wong aku matur bapak nek ora iso mboyong para Pandhawa. Tumrap kowe rampung, ning tumrap bapak ora rampung. Mergo bapak atine gelo, bapak atine lara. Kongkonan anak sing ditresnani, kongkonan anak sing dipercaya ora iso ngrampungi gawe. Mongko wong gawe gelo ati ning bapak iki sok nek mati ning neraka diloloki wesi panas cangkeme. Kowe iki sing ngomong sapa? Aku ngono. Oh, kowe gelem apa piye? Wong sing gelem gawe gelaning wong tuwa kuwi oh lawanging kanugrahan ditutup. Kowe dosa ora entuk pangapura. Ngono ya kok. Mula nek manut karo aku mbangane mulih kowe slamet matur bapak nek cara aku lho Truk gunake watak satriya mati dilakoni ning Ngamarta. Nek awak dhewe musuh anak-anak Pandhawa mati tenan, mati ya wis. Arep piye? Wong nyatane adi kongkon karo bapak kok. Lah iya. Sing maju ki ora Ndara Baladewa. Sapa aku tak takon? Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Sajae do goleki karo awake dhewe. Rasa wedi kae bayi-bayi. Kowe wong tuwa, kowe karo aku ki tuwa. Heeh. Wong tuwa kok kalah karo bayi. Arep bayi ning kae digdaya nek wis menesu awak dhewe iki modar tenan. Truk. Modar ki mati ki dipetong 3 perkara. Mati 3 perkara piye? 1 mati utama, 2 mati madya, 3 mati nista. Mati utama, matine wong labuh bebener. Mbok labuh apa wae? Labuh agama, labuh bebener, labuh wong tuwa, pokoke labuh bebener kabeh kuwi diitunge mati utama. Mula dibukake lawang swarga. Kuwi mati utama, mati utama. Kaya kowe labuhi bapak kuwi mongko bapak bener. Kuwi mati utama apa tekaning mati? Mati madya, mati disangkani saka lara. Kuwi swarga apa neraka diitung tumindake nalika ning alam donya, akeh apike apa akeh alane. Nek akeh apike nyemplung swarga, nek akeh alane nyemplung neraka. Mati nista, matine wong lalu. Kowe ora kecemplung swarga, ora kecemplung neraka, sukmane ngramyang ora entuk dalan sowan ngersaning Gusti, mapane ning kayu watu pendak malam Jumat Kliwon dikutuki jaluki pesugihan. Kuwi matine wong nista. Ngono ya, Kang. Mula nek kowe nganti mbelani bapak, wani karo anak-anak Pandhawa sing mbelani Baladewa. Wah,
wis to, yakin tro, rasa wedi mati. Matimu nesta. Lho. Anu utama. Ngono ya. Nenek aku tetep mati piye, Gong? Wis ora apa-apa, santai wae to. Mati kok santai. Beda. Utama matimu kecemplung swarga. Wah, petuk widodari. Petruk, sukmane Petruk ayo padha diroyong. Wah, cekel widodari lebokke swarga. Blung. Sedelet terus cemplunge neraka. Wis. Iki piye to le omongke wong deg-dege ora? Ngono kuwi asli, aku ora goro. Wah, ning atiku tetep tatapan. Ngene wae. Mengko nek putra-putra Pandhawa do tekan kene. Heeh. Kowe ora wani to karo Dratasena, Drakarkaca, Dratarja, ora wani. Kowe sing nantang utawa tok genahke masalah apa, tok elekke kena dijum sarana aris apa ora? Nek tetep do nekat arep nyekel kowe, omong aku tak rampungane karo. Iki ora ming cangkeman lho iki. Aku wegah iki nek ming ngomong tok. Kowe wani apa karo anak-anak Pandhawa? Wih lho. Kowe ngombe karo aku kok. Bagong iki nek nesu aja kok anak-anak Pandhawa. Mbok dewa medhon aku ora wedi. Waton dasarku bener lho, Tru. Heeh, dasare bener. Wis ngono. Kowe nek Antasena tekan kene jak omongan. Arep ngopo kowe Antasena? Nyekel Petruk. Kena tak elekke apa ora? Ora, langsung jawe laku sikate. Oh iya. Serius iki, serius. Ben pokoke tetep tetek aku. Tenan lho. Tenan wis. Nek tenan kowe lungguh buri kene. Oke. Nek kira-kira kowe Antasena dijum sarana ora gelem jawe laku asikate. Ya, ning tenan lho. Rasaku. Teko tenan kok iki, Gong. Wis takoni rasa kuwatir. Bekti kula nggih, Den. Ya, tak tampa, Tru. Pangestuku taman ono, nggih. Pun sewu kok pasuryane ketoke kok abrit. Sajake kaya nesu kali Petruk. Terus aku tak takon karo kowe, nggih. Apa kowe wani karo Mandura iya? Sing ngendika sinten? Sing ngomong si Mandura. Kowe wani karo Mandura. Ya ngono apa piye? Nek saestu pripun? Mapano, lak bondo tanganmu tak krincung sikilmu. Nek kula mboten wantun niku mung gawe-gawe Sinu Mandura. Kowe kudu iso ngaturake. Sebabe apa? Kudu iso kandha karo aku. Kowe wani karo Sumandura padha karo kowe wani karo wong Pandhawa. Kowe ngorek-orek marang raine anak-anak Pandhawa ora bakal ilang selawase urip. Kong. Ayo le. Ayo wis tak jawe. Sik truk wetengku lara. Lara piye? Mbok iki mangan apa kok penjeluk ngono. Waduh, sik truk. Wah, iki nek arep perang ra iso iki wetenge lara. Waduh. Lah terus piye iki? Jam omongan sik. Ngono nek mari tak sikate. Oh iya, iya. Diulur waktune, Truk. Iya. Nuwun sewu, Den. Nek kula ajeng manggebuki gedhe-gedhene kula ajeng mangpateni kula niku mboten ajeng pripun-pripun. Kula mboten ajeng elak. Nek Waton Petruk salah lho. Waton Petruk luput monggo. Kula niku kawula sing tetep karo pernatan hukum negara Ngamarta. Sapa sing luput kudu dipidana. Kula niku manut. Ning nuwun sewu. Sampeyan niku nampa pelapuraning Ndara Baladewa nek ana lelakon kaya ngene iki, ana masalah karo Petruk, sampeyan aja nampa sepihak. Aja nampa lapure Ndara Baladewa tok, ning Petruk mang takoni perkarane pripun. Merga menika kalih mriki mesti benten. Mrika digawe-gawe versi mrika, mriki ya tak gawe-gawe versi kula. Ning Petruk ora gelem gawe-gawe. Petruk jujur apa anane? Lah perkarane apa? Perkarane ngeten. Kula dikongkon bapak jeng bangun kayangan. Truk sowan pepunden Pandhawa, mboyong Pandhawa 5 cacahe mundi pustaka Jamus 5 sada. Del, kula tekan negara Ngamarta. Iya, terus tekan mriku pun nonton Sinuwun Ndarawati. Sinuwun Ndarawati ngersake pustaka Jamus 5 sada arga tumbal wadal negara Ndarawati, merga negara Ndarawati ketaman pegebluk. Lah niki cangkeme duwer niki sing ngomong. Ndarawati sing ketunggon ratu sing ketitisan dewa kok taman pegebluk niku mboten ajeng kelakon.
Saya sakniku akeh wong sulapan, akeh wong gawe-gawe. Ya nek Sinundrawati tenan, nek dudu monggo nggo tumbal niku api-api ming dipendhem. Nek nganti pustaka Jamus Lima Sada niku ming dipendhem kali Sinundrawati, tegese Pandhawa kelangan kekuatan. Bagong ngomong ngoten niku, lha kok Sinuwun Mandura nesu. Iblis lanat anu mali jajaran Sukertane Bawana Petruk. Wong kere ketimbal mung melarat. Siapurmu ora ngerti tata krama. Kula dunekke kere ora apa-apa, dunekke melarat ora apa-apa, wong dasare kula ya kere tenan. Ning bareng ngancik Balya kandha karo bapakmu. Bapakmu ki wong sekeng, wong ora duwe, bapakmu ki wong melarat terus bangun kayangan ki sing guragat cengele ae wae piye? Nuwun sewu. Nek nganti bapak kula duneke kaya ngoten niku mongko kula anake. Nek kula ora nesu terus niku anak sing piye? Saniki kula tak takon karo sampean, nek sampean anake Ndara Werkudara terus kula lekke. Ayo, Antasena anake Werkudara. Wong dlogak-dlogok. Ora iso basa hunah-hunuh ngalor ngidul. Aku nesu. Padha aku ya nesu. Kula niku nek nesu mergo kula niku belani bapak ora kok nesu mergo Petruk niku wani karo Sinuwun Mandura ora. Nek Sinuwun Mandura niku ngerti tata krama, ngerti unggah-ungguh. Aja suwiyah-wiyah karo Semar Badranaya. Yen diukur perkara umur, tuwa Semar, wajibe wong sing luwih taruna niku ngabekti karo sing werda. Ora unek-unek kaya ngono kuwi, ndak ditiru karo para kawula. Sir kula ngoten. Waduh. Truk nun. Nek tapet-tapet kok bener kowe mbangane Siwa Mandura. Akhire panjenengane iso mikir. Kok ngono ki? Serada penak ya wetengku, Truk. Wis penak. Wes mari mentut banter ora ngono. Ora. Kaya untut piyayi ya. Duapura untut piyayi-piyayi ora. Wis rada penak, wis penak iki piye? Sikat apa piye? Kusike wis. Iku wis rampung rembuke kok sikat-sikat ora. Mikat jubin kono. Padake ora. Truk nun. Aku ra sida nyekel kowe. Matur nuwun Den, nek sampeyan iso nampa napa alasan kula. Ning kowe durung slamet. Maksude sing goleki kowe durung ora ming aku. Terus Kakang Antarja, Kakang Garukaca. Goleki kula? Iya. Ajeng nyekel kowe. Sauraran mesti bakal miloro karo kowe. Duh, piye, Gong? Sik migren ya aku, Truk. Kowe iki anggere ana bahaya migren wetenge lara, dobolen. Anggere muni tentrem kok waras. Aku kan listrik e. Ngono kuwi sistemku e. Sistemku ora nyengit jenenge. Wis pokoke ditanggung wong loro. Ora usah wedi. Ning aku wering karo kowe ya, Truk. Muling pripun? Nek kowe dikapak-kapake Kakang Garukaca aja males. Lho, aku kula ora entuk males pripun? Nek kowe lara tak tambani, nek mati tak uripke. Ngangge napa? Aku duwe banyu sumet iki didaya, iki ampuh. Iki nek tak peres metu banyune. Iso nggo nambani wong lara, nggo nguripke wong mati. Nggih. Dadi Kakang Garukaca tekan kene, kowe arep dipiloro, kowe manut wae utawa kowe gawe sandiwara supaya Kakang Garukaca wedi karo kowe. Oh nggih, siap. Ketratase kowe diantem yen nganti kowe lara tak tambani. Upama dipotho sirahmu, aku sing nguripe karo kowe. Oke, wis ngono ya. Wah, leleng iki aku. Wis ngono wae. Aku tak ambles bumi. Sik. Sampeyan ambles bumi niku terus kula ling ngundang piye? Kula ora ngerti napa-napa e. Sik Truk tak nampani sprek. Iya. Bagong ora senengane kok ya. Wis lah mesok. Nggih ngoten mawon, wis ngono wae aku tak ambles bumi ya. Nggih. Santos-santos ya. Ngopo, Gong? Anu mung jajal kok. Engko nek ora tak undang ora mara, wong edan opo kok dijajal. Dijajal nek lobo barang. Lambene lah. Ayo Truk, semangat 45 Truk. Galo kae gendetane. Iya. Ku mlebet tangawe-awe abang putih sandiwane iku lambang sejatine pokoke sapa sing arep gawe patine Semar utawa gawe cintrakane Semar, luwe-luwe arep gawe cintrakamu, Truk. Diwaneni Ndara Antasena siap sumaju mbantu arek kowe. Ya, ngono ya, Kak. Ndara Gatotkaca. Iya, nggih, Truk.
mandhap saking dirgantara kok sajahe kesesa. Pancen aku goleki karo kowe. Nek pun ketemu, aku tak takon Wangsulana, nggih. Kowe wani karo Siwa Mandura, ya Petro? Oh nggih, ning wonten sebabe rasa kekian gunung tanpa guna. Yen kowe wani karo Siwa Mandura padha karo kowe ngorek-orek pasuryaning kepundhenmu Pandhawa. Kowe mirang-mirangke Gatotkaca, Petro. Aku isin duwe abdi kaya kowe. Yen kowe wani karo Siwa Mandura, mula wektu dina iki gelem ora gelem ulungna tanganmu tak bondo, tanganmu tak krincung sikilmu. Tak adepake nang Pradata Adil. Yen kowe bangga aja takut dosa kecandhak Gatotkaca tak potol ndasmu mati dina iki Petro. Kok ora nganggo cakepan ta? Meneng wae. Mak teragap atiku. Sampeyan ngendika Petruk nek kowe bangga tak potol ndasmu mati dina iki. Den, kula niku wong tuwa. Kula niku wis tuwa. Wis tuwa kok ora ditebaske. Kowe tak pancal cangkemmu lho, Gong. Iki arep sandiwara. Oh ya maaf. Sampeyan niku mestine kudune ngerti unggah-ungguh, ngerti tata krama. Upama Petruk niku mangan nggo pleru monggo. Ora apa-apa kula ajeng napa-napake ora apa-apa. Aja kok dibondo. Manfaatane teng mriki ora apa-apa. Ning tata basane sing apik. Tata basane sing apik. Niku wong tuwa Kaya ketoprak itu. ketoprak jenggulmu kuwi ora. Nangise jan jos tenan. Kowe kok iso nangis ya, Truk? Ayo iso ya sandiwara kok. Kowe iki biasane arang-arang nangis ya. Kowe iki anakmu lara kowe nanggap dangdut kok. Jenggulmu mlocot. Oh, nek loro kok nanggap dangdut ora. Diandara Gatotkaca terus pleper. Mabur mergo tak unek-uneke. Nek sukmaku tekan swarga ketemu sukmane mbahmu Prabu Pandhu Petra kok wis mati. Nggih, batrane pun entek. Aku sing kono arep guyu ndak terani ngece. Aku arep Gak sikut lho Kang kowe. anggap ora. Glodak-glodak tak kira panggung arep diceceli. Yang musisi noman ngeterke Seprek. apa? Seprek. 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 Jangan temonjo. Kari siji. Sapa? Ndara Antarja. Aku wis ngalahke loro. Wedan. Ndara Antasena karo Ndara Gatotkaca. Ha iki didumdil. Dumdel iki maksud Didum adil. Aku wis ngalahke loro, sing siji kowe. waduh. Mbok aku rasah terus. Weh, nyambut sikinan gawe iso gawe kabeh. Apa tuh? Nyambut gawe siji nyambut gawe kabeh. Aku nyambut gawe loro, kowe nyambut gawe ngalahke siji. Waduh. Menak aku mati utama. Telek. Wis ngomong aku kok dadak mati utama. Mati utama milani bapak. Oh ya wis tak lakonane. Ya. Hati-hati lho, Kong. Terus Antarja ki ampuh banget. Hakakane Ndara Gatotkaca ya ora ampuh piye. Kae putune rajane Ngula, dewane Ngula. Edan. Kowe wani Ndara Antarja merem ngampet ambegan ula sak donya teka kabeh. Waduh. Heeh. Biasane pas merem pas ulane metu. Yakin aku ra goro. Ngati-ati kowe. Anggere kowe ro merem ulane ro metu. Nek arep mati ulane Entuk ora masalah. Wah cilaka iki terus. wis pokoke ditandangi rasa wedi. Ulane werna-werna ana ula bandotan, ana ula dembung macan, ana ula kobra. Asing nemelangi iki ula sendok. Kok iso? Wo ula sendok iki gak goreng ya entek. Bakmi ya entek. Heeh monggo karo jodone ya. Ula apa? Ula porok. Ula porok kuwi nggon nyuces
karo nggo nglinting bakmi ngono. Iya. Tak adepane, Tru. Ya. Wis ngalahke Antasena, ngalahke Gatotkaca, aku ora iso ngalahke wong Surja. Antarja isen winang bebarang. Karung teka-teka ya Tru, dinteni. Biasane Ndara Antarja ki saka ngisor, Gong. Weh. Saka ngisor ora saka dhuwur. Saka ngisor. Dadi kelingan aku Tru kok nek omong ngono iki. Nek Ndara Antarja ki biasane saka ngisor, aku biasane saka mburi. Dapure. Engko nak teko tak adepane ya Tru. Ndara Antarja. Iya, iki Bagong. Nggih, iya. Duh gugup aku wisan. Ana napa kok dadi sampean kok mrepeki anu napa jenenge iku napa jumeneng napa? Ketemu kali kilu. Aduh. Kula. Aku tak takon karo kowe. Iya. Engko ndak bijine elek. Iya. Petruk nendi? Non, Petruk nendi? oh, sama madosi Petruk to? Iya. Tru. Goleki kowe kok. Ngene ya, Le. Piye? Memelas kok. Jo, Apa? yo ngarit yo. Hus. Sultan legane ngati ora bakal tak tinggal loncat. Ora minggat kramasi epek-epek. Kok sejo, aku wis bar keramas mau. Gak aku nonton keramasi meneh. Aku bar keramas. Kramasi epek-epek tegese tak nggo gatheng siramu. Dian tenan kowe arep nggo gareng sirahku. Gatheng. Gatheng. Kowe ngerti ora? Aku sapa? Aku anake Semar. Semar ki sapa? Dewa Kaisang Hyang Ismanta. Ngawur. Sapa? Ismaya. Ismaya apa Ismanta? Ismaya. Aduh kleru. Ismaya bapakku kae kakange Bathara Guru, kae Bathara kepala sekolah. Dewamu Dewa Ula. Pak Ijo. Aku lula mbogem percaya ora percaya pokoke lemah ula. Setan rata-rata. Wah setan kok ya setan. Arep piye? Ayo, ngejak apa? Ora minggat legak. Ilang Tru. Ha ilang iki goblok kok ya. Tak ulung-ulung nang lemah ki ilang dhewe. Geton aku. Tiwas mempeng ngono-ngono ke ilang. Ndara Antarja ki iso ambles bumi. Dadi tok gulung ning isor ki mbleset ning jero bumi. Ayo metu. Ayo ora krungu kok ya. Wis bablas adoh ora. Nana pujak-pujakke entuk sapi teng. Wong ambles bumi dipujak-pujakke entuk sapi teng kesasar ning sarean men gaduki mayit-mayit. Nesu tenan. Nesu tenan Bagong. Mangkel aku. Tak kapak-kapake ra wedi gregeten tak gulung. Wah sikep tak usek-useke. Untung dheweke ora nyembur. Tak bingkem cangkeme. Aku wis ngerti nek arep nyembur tak bingkem ora metu tak bingkem kok. Tak planet. Ah iya. Aku ngomong kowe jane males lho kok. Ah ya ora ngono, Tru. Kancane meng kowe. Gak iki berat. Ya ora apa. Kancane meng kowe. Ah iya. Kowe lah Gong. Apa kenapa? Kayak sapa joget-joget kae. Wah, wong nanggap jadilan ngono kok udu. Asing itu kae lho. Oh, Patih Mandura. Sapa? Praoto. Praoto ora. Karena yang ini kaya seger. Pragoto. Pragoto itu kan kene aja dikasih hati Tru. Iya. Nek kira-kira ngelabrak awake dhewe diotosi wong loro. Oke. Kae dudu bendarane awake dhewe. Patih Mandura katutke dosane pepundhane. Ya. Aduh. Aku wiwit didhawuhi dening Sinuwun Prabu Mandura. Ora iso mbayangke.
Aku pate kok mungsuh wong edan-edan. Oh, Petro, aku lek arep gelut karo kowe piye nek weruh rupamu aku guyu terus. Irung kok kaya sosis. Oh, hei. Wucule godhong. Ndredek medun. Kaya dilinting munggah. Oh. Wah. Gere ora meneng guajul raimu. Iki ki menungsa digeguyu. Bagonge nesu. Bagonge nesu sing dibantem sandal ora. Kendel. Yo. Sampeyan mriki ajeng napa? Telek kowe. Tro kowe iki ora rampung-rampung le omong iki nang tak tanangane. Kowe rene arep ngopo? Ayo omong sing serius. Kowe iki takon karo nuthuk nganggo gitik barang. Ya men kowe ndak omong wae. Kowe tak candhak tak bondo. Nah, ora dadi. Ayo guys, terus Bang Suli. Loh, sampean ajeng nyekel kula. Ah mesine ngono. Aku ora gelem tok cekel. Kowe bonggo bondo tak wak kerincung sikilmu ya. Mang maju. Sampean kewirangan mung kula. Pangga kayon. Wah, iki merkaneng panjenengan. Yo, ayo mati ayo gamelane gadunake. Gek perang yo. Bagus.